Maksudnya wonten waktu kangge nyobi ngerake. Nah, kayut kalian kalau wingi sampun napa ingkang sampun kawedhar. Lah menika dalu menika badhe atur kayut kalian tembung-tembung salah kaprah. Sinaosa kalau ini sampun kanthi lumampah beberapa dibenake, beberapa dibenake. Tembung salah kaprah. Ya, terus tembung-tembung salah kaprah menika utawa basa salah kaprah menika tembung-tembung ingkang dipunanggep salah nanging wis kadung kaprah ing saben dinane dening masyarakat. Bab iki wigati disinau lan uga dimangerteni supaya bisa mangerti marang tegese tembung-tembung kasebut. Dene menawa wis mangerti ora banjur kanggo berdadi rebut bener. Dene pun panjenengan pun ngerti nek makempal iki tegese iki. Kleru kan aku makempal niku tegese berdadi rebut bener. Luwih wigati bisa milah lan milih tembung-tembung mau lan dipigunakake kanthi samestine. Uga supaya bisa nyingkiri tembung-tembung kang drawasi kang bisa nuwuhake perdodi awit bedaning panyurasa. Tegesipun tembung-tembung ora wonten sing satu kata ning memiliki banyak arti. Satu kata memiliki banyak arti. Pamane wonten tembung nika napa nuju krana. Nuju krana. Karena prana itu memiliki banyak arti, mulane sebaiknya disingkiri. Tembung-tembung kang prayoga disingkiri pamanipun. Setunggal atur pangandikan. Atur pangandikan ngopo kok disingkiri? Mergane atur menika omong, kata kerjanya adalah matur. Kata kerjanya adalah matur. Nah, nek matur kuwi dienggo aku. Dienggo kula matur. Utawa atur kula nek dienggo wong liya ngendika. Pangandikan menika omong-omongan, ngendika menika omong. Dadi nek Pak Lurah menika nggih ngendika. Tinggi atur pambagi harja mboten Coba jenengan bagaimana sebagai MC terus ngaturi dienggo pambagi harja. Pak menika dulu. Ora apa-apa. Arep tak kei sing napa atur mboten atur. Pedaring pangandikan iku ngisor menentang pas bagian arep pasrah pengantin niku ngangge niku masa dhuwur ngangge niku meleh. Saya coba karena berubah kalimatnya. Adicara ingkang kalih, angka kalih. Adicara ingkang angka kalih atur pambagi harja saking ingkang Hampugati nggih panjenenganipun Bapak Kardino ingkang badhe kasilih dening panjenenganipun Bapak Iswanto selaku wonten ing dusun Karet Barat niki. Sakniki coba tembung atur niku jenengan coret. Pamane ora usah diwaca ature kira-kira. Angka kalih adicara ingkang angka kalih pambagi harja. Lah sing ngisor niku pas ajeng nganggo wedharing pangandika. Nggih. Nah, saya coba sing nggon niku wau. Kalimat niku ature dilangi. Coba jenengan waos. Kanca adicara ingkang kalih pambagi harja saking ingkang Hampugati. Meninggih panjenenganipun Bapak Kardino ingkang badhe kasilihani dening panjenenganipun Bapak Iswanto. Saged to. Dadi nggih bener saged atur. Dadi karena atur menika ora gunane dienggo aku. Atur menika nggo aku. Kula ngatur. Atur kula. Nek dienggo wong liya menika ora matur ning kok. Dene pamanipun ndak ujar ulian, maksudnya ujar ulian ki ning rono, isorono, tetahono dan sebagainya. Menika ature dicoret. Saged mawon termasuk sing anu Pak. Dadi nek pun mandhap matur nuwun kita aturaken dhateng Bapak Iswanto ingkang sampun paring pambagi harja. Paring pambagi harja utawi sampun kepareng nyalirani minangka pambagi harja. Minangka wakil saking keluarga mangayu bagya rawuh panjenenganipun. Amanipun. Dadi
ingkang sampun kepareng pangayu bagya rawuhipun para tamu awit asmanipun sapa. Dados ngaten. Kadangkala ada kata sing kudu diubah dan nek ora iso kata per kata. Satu kali. Dadi satu kalimat. Umpamane kados ingkang nuju prana nika kasusnya. Nuju prana. Nah, gantine ing bilih wonten bab-bab ingkang kirang ngadadosaken renaning penggalih panjenengan. Iki minggu ngilangi sak kata nuju prana. Dadi malah dadi kalimat sing luwih dawa. Nggih. Boten ana apa niku. Ingkang sampun kepareng Mahayu bagya rawuhipun para tamu sedaya. Kan wis bar medhar to, nah medharan. Bahkan kalau wau nalika wonten layatan MC menika bisa sak ringkes-ringkes. Jadi bar buka acara yang salah pun berniki pangandika saking wakil kulawarga ingkang badhe kasalirani Mas Dalijo Nagrib. Semoga wes ketika layar, ketika rampung niku surat diatur ke Pak dan sebagainya. Lajeng rampung Mas Dalijo ketika blok terus iki langsung MC langsung manggake pangandika salah. Jadi tidak harus sih Pak, misalnya setelah pembicara menyampaikan itu harus MC harus matur nuwun, nggak harus. Terutama ketika protokoler itu malah rasa nganggu. Jadi ketika acaranya acara protokoler, mereka ketika ada yang sambutan pangandika rampung, padat ya sambut langsung masuk acara berikutnya. Jadi tidak harus memberikan ucapan terima kasih. Ini Mas Dalijo rampung mulai ketika candhaipun pangandika saking wakil masyarakat ingkang badhe kasalirani Ketua RW 17. Panjenenganipun Bapak ini Sumogo. Dadi sak kalimat rampung. Niku nek nggo napa Sripak sangat mungkin. Atur pangandikan, atur ki mergane kata kerjanya matur. Mulane matur ki mengko aku nek wong liya ngendika. Contoh kaprah adicara ingkang angka kalih inggih atur pangandikan saking Lurah Wonokromo. Nah, saka ukara ing dhuwur menika dadine Lurah Wonokromo matur. Apa Lurah Wonokromo ngendika? Nek tepe Lurah Wonokromo ngendika ora matur. Pramila lajeng dados adicara ingkang angka kalih kasuwun wedharing pangandika saking Lurah Wonokromo. Pambagyaarja kalau wau saged tanpa nganggo atur kalau wau adicara ingkang angka kalih Pambagyaarja ingkang badhe kasalirani Bapak Sarono Sumogo. Saged. Lajeng candhaipun artosipun saking tembung artinya. Kaperbawan basa Indonesia artinya banjur dipurusa mlebu basa Jawa dadi artosipun. Artinya dipurusa diperkosa, dipeksa. Mlebu basa Jawa dadi artosipun. Contoh kaprah menika artosipun menapa? Jawa duwe menika tegesipun menapa? Lajeng wonten malih dipun mulyakaken. Dipun mulyakaken menika tegese digawe dadi luwih endah utawa luwih apik. Kaperbawan saka basa Indonesia yang kami muliakan banjur dipeksa dadi basa Jawa. Contoh kaprah, Bapak Ibu para tamu ingkang kula mulyakaken. Dipun mulyakaken menika tegese digawe luwih apik tumrap barang. Karo nek cara kraton dipun mulyakaken menika tegese dipensiun. Dadi nalika wonten abdi dalem sing napa? Sepuh pisan dipun mulyakaken tegese wis dipensiun, dilereni le aktif nang kraton dilereni.
Nah, kangge gantos tembung ingkang kula mulyakaken menika kanthi tembung ingkang minulya. Bapak Ibu, para tamu ingkang minulya. Candhaipun wonten malih tembung galak gangsul. Wonten galak gangsul atur kula nyuwun pangaksama. Mergane biasane mung kanthi pamireng. Kanthi pamireng. Nah, ingkang trep menika galak, dudu galak. Kalau mangsa marga mung saka krungu nalika ana pawongan kang wicara banjur ditiru. Nanging anggone niru kurang trep. Nek galak menika ateges kejem, buas utawa kasar, dene nek gangsul menika tegese klera-kleru lan ora runtut. Klera-kleru lan ora runtut. Mane nek untu ora runtut menika gingsul. Ora runtut. Menawa kang dikarepake iku akeh tetembungan kang kleru lan wicara ora runtut nganggo tembung galak gangsul. Galak itu tegese keliru. Jadi galak gangsul sing karepe keliru, klera-kleru lan ora runtut. Contoh kaprah, wonten galak gangsuling ngatur kula nyuwun pangaksama. Prayogane wonten galak gangsuling ngatur kula nyuwun pangaksama. Galak gangsul. Lajeng wonten malih tembung kula kaliyan kawula. Jadi tembung kawula menika dudu tembung krama saka kula. Kalau mungsa lawan mergane saking kepengin ngurmati karo sing diadepi terus saka tembung kula menika dadi kawula. Kamangka kawula menika tegese rakyat utawa titah. Dewa semono awit saka kepengin ngluharake wong liya tembung kula dibangetke dadi kawula. Contoh kaprah keparengna kawula matur dhateng Bapak Sulistyono. Prayogane menika keparengna kula matur dhateng Bapak Sulistyono kula. Napa kawula mboten saged diginake, Mas? Saged. Untuk konteks doa mawon. Doa sing nganggo basa Jawa mawon. Duh Gusti, dinten puniki kawula sedaya mlempak wonten ing masjid kangge nyuwun dumateng Paduka bla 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 bla. Konsepe kawula lan Gusti. Jadi iso nganggo tembung kawula. Dados kantun konteks kalimatnya. Nek dienggo keseharian boten kula cekapaken. Niku sami kalian dalem lan nandalem. Dalem karo nandalem. Lah nun sewu dalem menika kala wingi sowan nang nandalem boten wonten. Dadi sing dikarepke dalem iki aku kula nandalem iki panjenengan. Menika rumiyin basa dienggo jero cepuri, jero kraton. Dados Gusti Prabu Kusuma menika putra saking Habih Sanga menika nate ngendika, Mas kula biyen nek basa Jawa oleh entem. Anak ratu basa Jawa nek. Lah pripun Gusti? Lah kula ora mengenal tembung panjenengan kalian tembung panjenengan sampeyan ora kenal. Iya. Ngertine nggih nandalem. Jadi ketika neng Joko ana apa ujian tulis ya kula nandalem akleru neng Joko. Jadi dalem karo nandalem. Pramila lajeng nalika tembung menika kok keprungu endah. Lajeng medal saking sepuri kraton. Buktinipun nalika dipun timbali. Masih nggih dalem Bu. Saka kuwi dadi kuwi. Wis kok dalem karo nandalem. Nek apa cara lumrahe dadi masih nggih kula cukup. Nek dadi saiki wis kadung kaprah dadi dalem. Nek muni kula seakan-akan kurang menghormati. Kula dalem karo nandalem. Padha kawula kaliyan dalem niku salah. Mboten. Dalem dadi griya. Nah, niku wau dadi ada satu kata.
yang memiliki banyak arti. Dalem menika iso griya sing gedhe. Ya gedhe. Dalem uga aku. Ning jodone karo nan. Jadi nek secara komplite menika mboten tidak hanya dalem, ning ngarepe ana a. A dalem. A dalem ki aku, nan dalem ki panjenengan. Nah, terus kecekake ucapan tadi dalem. Masih nggih? Dalem, Pak. Nah, itu. Menika sekon jero sepuri tadi metu cepuri. Ning gandeng keprumune iki apik nek ora nganggo kuwi malah kepara kaya kurang hormati tadi lumrah. Nah, nek dalem konteks griya nggih sami, nggih padha karo tembung saka. Saka ki artine siji cagak. Tolong cagak. Saka arti lain adalah dari arah mana? Tempat tuju. Oleh wonten tembung rata. Rata menika ora medhak medhukul. Ora medhak medhukul rata. Ning yo ana arti lain rata menika kereta. Kereta apa? Kereta kuda. Menika rata. Lajeng wonten malih tembung egal. Egal menika memiliki arti baru. Ning yo ana arti lain segera. Terus prayogi babat-babat menawi sampun ngertos dateng tegesipun saged milah kalian milih sing trep terkait dalam tadi sebaiknya tidak digunakan. Nah, kula ora masalah digunakan. Di dalam misalnya MC ya. Nek aja. Nek digo apa? Digo keseharian enggak masalah. Nek MC dadi tetep kula. Nun sewu dalem ngadeg wonten ngarsa panjenengan dadi lagu. Kene nek dienggo omong-omongan ketika non formal pamane para daya. Panjenengan saking pundi lah dalem menika saking isih iso ditampa. Nek nek dienggo MC malah berujal malah. Ajeng malih nika wonten karawuhanipun. Terima kasih atas kehadirannya. Mergane kehadiran hadir kirawuh terus padha kehadiran karawuhannya tadipun. Kehadirannya tadi karawuhan nipun. Moko karawuhan menika tegesipun kangslupan utawa katetelan. Nek cara Jawa karawuhan, nek cara Bali karawuhan. Karawuhan lah kayak joget itu tiba-tiba trans atau karawuhan. Terima kasih atas kehadirannya. Matur nuwun awit karawuhanipun. Prayoginipun matur nuwun dene sampun kepareng rawuh. Matur nuwun awit rawuhipun. Menawa pas. Ning saupama panjenengan nalika ngayahi MC apa pamedhar sabda kok sing cul karawuhanipun ya wis cul wae. Rasa dilalat, ya, rasa dilalat. Rasa dilalat. Paling sing ngerti ya, sing ngerti. Jadi sing ora nggih biasa mawon. Nah, ketika biasanya keterucut ngoten dadi tansah kemutan kelingan. Nuwun sampun kepareng rawuh. Lir kalian lir. Kita sami kalian kasuse galap gangsul wae. Mergane sak krungu nek ora cetha sing dirungu apa. Lir menika tegese kaya utawa saemper, dene lir tegese ilang utawa tanpa. Nanging kala mangsa nuwuhane kleru-kleru anggone ngetrapake amarga meh padha. Dados nalika layatan apa pasana acara suan kula sak kanca inggih widodon lir ing sambikala. Mergane ling ngendika di sarung saka tembung lir gumune lir. Widodo lir ing sambikala widodo kula slamet lir ki kaya sambikala ki alangan dadi malah kaya kena alangan. Terpipun menika lir ing
Sambikala. Sowan kula sak kanca inggih midodo nir ing Sambikala. Wonten malih tembung mangke kalian sak mangke. Mangke kalian samangke. Mangke menika tembung krama saka mengko. Dene sak mangke tembung krama saka saiki. Ya samangke saiki. Nek mangke mengko. Mugi keparenga para tamu hanya kecakaken lenggah ngantos paripurnane adicara sak mangke. Lempak purna iki mangke ora sak mangke. Dikeripun keparenga para tamu hanya kecakaken lenggah ngantos paripurnane adicara mangke. Adi menika linuwih cara wis ngarani. Dadi cara ingkang linuwih, cara ingkang nyendak. Pramila nek dienggo layatan ya aja adicara. Upacara. Nyebute MC nggih panata cara utawa pranata cara, boten kok pranata adicara. MC menika penyebutannya akeh. Siji suwara disebut panata cara. Lajeng disebut pranata cara. Wonten mulih sing nyebut pranata adicara, ana seneh pranata adiwicara. Wonten mulih ingkang nyebut pambyawara. Pambyawara biasanya tlatah Jawa Tengah. Lajeng wonten malih ingkang nyebut pangendhaliwara. Wis sing dikarepe MC. Nek nggo layatan menika wau pranata cara cekap atau pranata cara cekap. Mboten perlu mawi tembung adi. Lajeng menika makempal kepareng rawuh. Makempal menika mengku teges konotatif saresmi hubungan suami istri. Nah, terus nek nglumpuk iki jawane apa? Nglumpuk menika dongipun wonten melempak. Ning wagu, walaupun itu benar. Kasuwun mangke melempak wonten bale padukuhan wagu. Ning kasuwun mangke tabuh pitu dalu kasuwun rawuh wonten bale padukuhan. Menika luwih iso ditampa daripada nganggo melempak. Matur nuwun Bapak Ibu, ing dalu menika sampun kepareng makempal ing bale desa. Dan ini hal yang sangat kaprah. Pamane jenengan pun ngerti, wah tegese makempal iki konotative saresmi ora usah perlu dadi cenges. Lajeng matur nuwun Bapak Ibu, dalu menika sampun kepareng makempal ing bale desa. Nun sewu Pak, menika papanipun pundi? Rasa dadi rasa dadi cekake. Termasuk kempal. Nggih. Jadi nek kula karena makempal lajeng wonten kempalnya wiji, kempal manunggal. Nek kula terima kula singkiri nganggo kata liya sing luwih aman. Senajan to niku wis kaprah sing dikarepe padha teka ning suatu tempat. Dan bisa diketahui maknanya. Nek pun ngerti tegese makempal, kempal manunggal, kempalnya wiji lan manunggalanipun ya prayogine malah disingkiri ganti kata-kata liya sing luwih aman. Menawi teng riku wonten nyebut kula bahasanya tetap kepareng rawuh. Rawuh lan panjenengan sedaya nggih, rawuh hangestreni ngaten. Hangestreni. Campur kepareng rawuh hangestreni adicara ing bale desa menika. Nyawiji karo manunggal kuwi dadi siji ning beda karepe. Dados menawi manunggal menika dadi siji tapi setiap unsur menika masih memiliki sifatnya masing-masing. Menika naminipun manunggal. Ning nek nyawiji menika luruh sifatnya lalu timbul sifat baru. Menika naminipun nyawiji. Lajeng mapinten-pinten. Nah, menika uga sering dipun prangkuli.
Sumangga tansah munjulaken raos syukur awit mapinten-pinten nugroho ingkang sampun dipun tampi. Mapinten-pinten wis akeh maneka warna. Pramila saged mawon kanthi tembung awit maneka nugroho ingkang sampun dipun tampi. Nika tiba mapinten-pinten ning ya wis kaprah niku wau. Ya jenenge tembung salah kaprah. Wis kaprah donge tembung menika kirang pas utawa kirang trep ning gandeng wis di kerep diagem ya dadi kaprah. Matur suwun, matur nuwun. Nah, menika kadang kala nuwun sewu, kanca-kanca kula piyambak menika kadang kala terus menjudge menika menghakimi. Kok matur suwun iki kleru. Ora matur suwun, matur nuwun. Lah kamu kok menika unggah nang medsos, diunggahke nang FB. Tiga gawe reels. Matur suwun ping matur nuwun centang ijo. Menawi kula kok menika kirang wicaksana. Karena apa? Matur suwun menika kaperbawan saka tembung ing Jawa Timur. Satus menawi panjenengan tindak datang Jawa Timur untuk menyatakan terima kasih, cara mereka matur suwun. Apakah kita njuk menyalahkan? Ora iso, karena wis khase Jawa Timur matur suwun dan sak sampunipun menika ketika matur suwun sebagai terima kasih dicekak meneh dados suwun. Suwun nggih Mas. Suwun nggih Mbak. Menika sing dikarepke terima kasih. Ning nek nang Yojo matur suwun kurang pas karena Yojo duwe dhewe matur nuwun. Atau dicekak dadi nuwun nggih menika sampun. Saged dipun tampi. Wonten malih nuwun menika sebagai permisi. Terus nek ngayojo cek paring terbipun mawi tembung matur nuwun, boten matur suwun. Kok lajeng kaprah wonten yojo barang kok dadi matur suwun? Ya mergane kanca-kanca Jawa Timur itu produktif. Gawe lagu barang. Setiap saat krungu. Dadi katut. Matur suwun Gusti diparingi kematian. Terus bendina krungu. Dadi katut. Kejawi matur suwun ugi wonten tembung sepurane. Sepurane nggih Mas, sepurane menika sing dikarepke minta maaf. Dimaafkan ya, menika sepurane. Nek cara ngayojo nggih nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Nah, matur suwun awit paringipun wekdal dhateng kula. Menika tidak hanya kok, tidak hanya sing sinau ten Dinas Kebudayaan kadang-kala gitu. Suwun nggih Mas. Tidak sadar mergane sebaca tertanam bawah sadar. Dadi sing metu niku suwun nggih, suwun nggih. Kadang ngerti lah, tapi pas praktek di lali. Iya, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ketika panjenengan ngayai, lajeng cul sing kalingan kok kuwi katane, culke. Ini kan dadak niku wau. Matur suwun matur nuwun nah dadi malah ketok kurang pas. Nggih, nika matur suwun kaliyan matur nuwun. Lajeng wonten malih milai wiwiti. Milai kaperbawan saka basa Indonesia mulai banjur dipeksa dadi basa Jawa. Contoh kaprah. Sumangga lampahing adicara menika dipun milai kanthi dedonga sesarengan. Dipun milai kanthi dedonga sesarengan. Kepara ana rek sing luwih parah meneh le gawe menapa kata-kata. Sumangga awit wekdal sampun dalu adicara kamilaen kemawon. Kawit wekdal sampun dalu sumangga adicara tumuli kamilaen. Kamilaen karena dimulai. Semoga dipun kamilaen kemawon. Sumangga lampahing adicara menika dipun wiwiti kanthi dedonga sesarengan. Nah, wiwit menika wonten dasa namanipun dipun wiwiti lajeng dipun purwa
kami. Purwaka menika ya wiwit ning dudu diawiti. Kalau masa wonten semoga dipun awiti mawon. Napa awit menika tegese karena. Awit menika tegese karena. Dados prayoginipun boten dipun awiti ning dipun wiwiti. Minangka Purwaka menawi wiwitan saged dipun ginakaken. Lajeng wonten malih tembung mriki kalian ngeriki. Mriki kalian ngeriki. Padha karo nir karo lir. Siji nganggo M, siji nganggo eng. Bedane nek mriki menika tegese akon supaya nyedak. Ning nek ngriki menika tegese nuduhake papan panggonan. Mriki sowan kula sak rombongan ing dusun mriki inggih awit pundi dawuhipun Bapak Sartono. Dusun mriki. Rene iki sing pas menika ngriki. Sowan kula sak rombongan ing dusun mriki inggih awit pundi dawuhipun Bapak Sartono. Nyuwun sewu kalian nuwun sewu. Menika padha karo matur suwun matur nuwun kala nyuwun sewu menika tegese njaluk sewu dene menawa basa Indonesia permisi menika basa Jawane nuwun sewu. Utawi nuwun menika ya permisi. Nah, cara bahasa surat nang kraton menika wiyose. Wiyose. Menika karepe permisi. Dadi nek nang kraton ya bahasane malah mboten kados ngeten iki bahasane khusus. Jadi arep ngomongnya gak mikir sih. Nyuwun sewu awit wekdal sampun ngangsek sumangga adicara tumuli dipun wiwiti. Prabipun praegane awit wekdal sampun ngangsek sumangga adicara tumuli dipun wiwiti. Nuwun sewu boten nyuwun sewu. Terus rencang kalian kanca. Nah sing dikarepke rencang menika basa krama saka kanca. Mbasake. Kalian sinten Mas? Kalian rencang-rencang. Sing dikarepke karo kanca-kanca. Ning nek di oncai tegese rencang menika tegese rewan utawa batur utawa pembantu. Contoh kaprah sowan kula sak rencang inggih widodo nir ing sambikala. Nir ing sambikalane wis pas, nanging sing ngarepe sak rencang menika dadi kurang. Sowan kula sak kanca inggih widodo nir ing sambikala. Wonten Keraton Ngayogyakarta, wonten Pura Pakualaman menika anggenipun nyebat nggih kanca. Kanca abdi dalem, dadi rencang abdi dalem. Kanca abdi dalem, dadi rencang. Terus kangge nyebat teman menika nggih kanca, boten kok rencang. Saengga lan satemah. Saengga menika tegese kaya utawa kados. Dudu tembung Jawa saka sehingga dalam bahasa Indonesia. Wong mergo ucapane iki meh mirip antara saengga karo sehingga. Dianggap saengga menika adalah bentuk Jawa saka kata sehingga. Mengko nek di oncai tegese saengga menika kaya utawa kados. Contoh kaprah. Awit saking berkah rahmatipun saengga kula dalasan panjenengan sedaya saged pepanggihan ing dalu menika. Saengga kula dalasan panjenengan sedaya saged pepanggihan ing dalu menika. Menika kaprahipun. Prayoginipun awit saking berkah rahmatipun satemah kula dalasan panjenengan sedaya saged pepanggihan ing dalu menika. Dalasan menika kata lain saka dan. Nah Indonesia nek padanan katane dalasan lajeng wonten lan, wonten sarta, wonten saha, wonten sumawana. Nek sumawana ya kedhuwuran nek dienggo keseharian.
Bapak Sumawono Ibu, Bapak Soho Ibu cekap. Berkah rahmatipun. Berkah menika saka Gusti nek berkat iki sing dipulih. Iku kula berkat mawon sing di napa saka bacaan kuwi sing di kali pun berkat. Sambutan kang dikarepake yaiku pangandika sajroning acara adicara utawa upacara kang disalirani dening paraga piniji. Tembung sambutan metik saka basa Indonesia langsung, nanging sajroning basa Jawa sambutan ateges silihan utawa utangan. Bisa diganti kanthi tembung pambagyaarja utawa wedharing pangandika. Kalau mangsa saking bingunge arep goleki kata sambutan mau terus diganti sambetan. Kalau sambutan karo sambutan ini karepe beda. Sambutan ki silihan, sambutan niku ikatan. Sambutan sesambutan niku ikatan utawa keterhubungan. Contoh kaprah. Para tamu ingkang minulya ing salajengipun nuninggih sambutan saking ketua panitia. Nek jenengan ketika ibu cul ke sambutan ya wis rasa diralat. Ingkang salajengipun nuninggih sambutan saking ketua panitia Nun sewu. Menika astunipun disambutan nang menika wedharing pangandika. Malah dadi ketok oleh kleru. Terus mboten perlu dipun ralat lajeng meluncur saklajengipun. Para tamu ingkang minulya ing salajengipun nuninggih pambagyaarja saking ketua panitia. Mboten wonten ature to. Tetep saged dipun agem. Para tamu ingkang minulya ing salajengipun nuninggih pambagyaarja saking ketua panitia. Dumateng panjenenganipun Mas Klimantaka Sumogo menipun. Nek dipun acara niku ora nganggo Mas karo Mbak. Enake namung telu, setunggal bapak, loro ibu, tiga sederek. Upacara sederek. Mbak, ketika dalam satu acara, biasanya misalnya pengajian, sambutan acara yang kedua sambutan. Sambutan yang pertama saking, sambutan yang kedua itu diganti dulu. Adicara candhaipun inggih menika wedharing pangandika. Ingkang sepisanan badhe kawedhar pangandika saking ketua panitia. Ingkang angka 3 kalajengaken pangandika saking iki. Saged mawon. Sing baku piye carane jenengan ngilangi tembung atur. Piye carane ngilangi tembung atur niku. Mergane nek secara kebahasaan tetap ora pas. Adicara salajengipun nuninggih wedharing pangandika ingkang sepisanan. Kasuwun wedharing pangandika saking ketua panitia. Dan apa? Wedhar utawa pangandika salajengipun menika sapa iki? Tes mengilangi tembung atur niku wae. Sepindah kalian sepisanan. Kanggo nilakake urutan kala mangsa karepe dibasakake supaya katon luwih hormat. Sepindah tegese padha karo sepisan. Jadi teng kamus niku dua kata ini sama artinya. Sepindah menika sama dengan sepisan. Kaping pisan utawa kaping siji lan ora diambali meneh terus pisan sekali maksudnya. Jadi sepindah karo sepisan menika tegese sekali. Dene kanggo nilakake urutan bisa kanthi tembung ingkang sepisanan utawa angka setunggal. Sepisanan utawa angka setunggal. Ingkang sepisanan puniki badhe katur wedharing pangandika saking ketua panitia pamane. Tapa asta kaliyan tapa asma.
nek dienggo tanda tangan menika tapak asma. Karena dari orek ngerti iki sing tanda tangan iki. Ini nek tapak asta iki, plek. Terus ana tepake tangan, terus wonten tepake jempol ampun tapak asta. Tapak asta menika tapak tilasing tangan bisa cap jempol utawa cap epek-epek tangan. Dene kan pembahasaake tanda tangan yaitu tapak asma. Awit padatan dadi tapak asmane pawongan sing tanda tangan. Jo mengku iki Pak Sultan kenal. Lajeng malih menika tedak sungging. Tembung tedak sungging asring digunakake dening para pranatacara kangge ngaturi foto para tamu. Senajan to endah prayoga tembung tedak sungging disingkiri awit nemu surasa kang negatif. Tedak tegese mudhun, sungging tegese gambar. Kang dikarepake yaiku gambaring pasuryan utawa rai. Rai utawa pasuryan kang tumedhak mirip yaiku tumrap wong tuwa marang anak. Kanthi mengkono tedak sungging ateges nedhakke turun saka sesambungan kang ora resmi utawa selingkuh. Kanggo panjulunan foto cukup nganggo tembung foto menika luwih komunikatif. Terus nalika ngaturi foto nggih sak paripurnane adicara menika mangke kasuwun sedaya kadang panitia foto sesarengan. Kuwi malah komunikatif. Tinimbang matur nuwun dumateng Gusti Udaningrat ingkang sampun kepareng rawuh. Sak sampunipun paring nugra donga pangestu mugi kepareng tedak sungging kaliyan pamanten. Kalimate apik, krungokke apik nek tegese rawuh. Karena tedak sungging memiliki arti selingkuh. Ibu Brins, kawuri sampun kula aturaken kanca MC itu. MC tenar, payu nang gedung, nganggo tembung tedak sungging. Sing rawuh Gusti Udaningrat. Matur nuwun Gusti Uda sampun kepareng rawuh sak sampunipun paring nugra. Donga pangestu dhateng temanten kepareng tedak sungging kaliyan temanten. Gusti Uda paham sing dikarepe supaya foto karo manten rampung foto terus mlebu nang VIP. Wenggal nang VIP dinteni nganti acarane rampung. Rampung acara langsung terpegi nyedaki MC-ne wau. Dipun takeni, Mas, kula siyos tedak sungging kalian manten napa mboten. MC-ne bingung, lho sak sampun to Gusti wau saweg foto dereng tedak sungging. Siyos napa mboten. MC-ne bingung, Gusti Yuda langsung nyangka monggo Mas lenggah riyen. Jak lenggah drek laga dikai ngerti Mas nuwun sewu. Tedak sungging menika tegesipun selingkuh. Pramila kula entosi ngantos rampung, kula nyuwun pirsa kula siyos tedak sungging boten kaliyan manten. MC-ne jelas kisinan teng mriku. Ning kisinane ning ngarepe Gusti Yuda. Artinya apa? Ketika mengkoreksi aja ning ngarepe umum. Didek menika luwih ngurmati karo sing dikoreksi. Padha kala wingi ya ngaten semalam kebiaan paguyuban Panatacara Yogyakarta. MC menika nggih padha wau keparenga kula saderengipun adicara menika kawiwitan keparenga kula maosaken menggah urut rencane adicara. Tumrap masyarakat umum biasa ya. Nek gandeng sing menggah teng mriku kalanganing MC sak DIY. Diteglesi. Karena kula maosaken menggah urut rencane adicara ing dalem menika mekaten. Lah Pak sine loro ki padha kabeh ya. Siji maosaken, siji maosaken. Tak menggese rampung acara lagi kula japri satu persatu. Saya anggenipun MC ngeten-ngeten kok menawi nek sing bagian niki dibenake niku kok ketoke luwih manis. Ben pundi Mas? Ben tembung
maos. Awit maos menika dienggo panjenengan. Nek kula maca panjenengan maos. Nek nganggo tembung kula wacaaken ning kuping ora kepenak senajan to iku ora salah. Menika saged dipun gantos kanthi tembung keparenga kula ngaturaken urut prarojaning nalika anggenipun napa jeneng mengkoreksi nyaruwe menika kanthi cara ingkang wicaksana kula keten saged nampi lan menika malah tuman. Beda kalian prabuang masih Pak. Pakai coba. Golek kejebar ngono ya. Jadi kadang-kadang kanthi cara-cara yang wicaksana kados menawi niku langkung prayogi. Kula riyen nggih ngoten padha. Dadi tembung bapak karo bapak niku. Bapak karo bapak. Kene wis biasa nang televisi saking bapak sinten niku monggo paring pangandika bapak. Karena tidak ada yang mengkoreksi, tak anggap benar. Mergane apa? Tertiru ya. Tertiru. Nah, ternyata dikoreksi saka keraton. Nah, Sura Madinu Sato. Nah, yo jom niku mboten. Po. Nih, Pak. Apa nggih kok? Nek bapak niku tegese napa bapak niku Kyai Kakung sing ayane momo. Nek di kota Hormatan dia tetap Bapak. Gusti Yudo datang habis Songo jadi ngaturi ora kok romo kok. Bapak kok ya. Para putra habis 10 kepada Sri Sultan dia ngaturi tetap Bapak. Ora romo. Oh nggih, matur nuwun. Ketika disarui dengan cara menapa wicaksana dadi temanem. Ketika kula ngetan ning Surakarta pinanggih kalian Pak Mantep Sudarsono, bab niku kula takokke. Menawi Surakarta menika ngangge tembung bapa napa bapak, Pak? Nek biyen bapak, Mas. Pak Mantep biyen ngendi, Pak? Nek biyen bapak. Nah, kok sak menika gantos mawi tembung bapa. Ben jawab, ya men beda karo Yojo. Ben jawab men beda karo Yojo. Dan memang beberapa kata antara Surakarta kalian Yogyakarta pancen kudu digawe beda sebagai ciri khas masing-masing. Nah, biyen bapak, saiki dadi bapa. Biyen ya tetep sugeng, saiki dadi wilujeng. Ing nalika kula ngetan MC ngetan ngoten. Nek sing Pambagya Harja sing ngendika merga saking kalangan sepuh ya sing aku tembung sugeng. Boten wilujeng. Menika nggon-nggonan sing prayogi panjenengan sing ngajeni terhadap situasional dan setempat. Tidak perlu memaksakan diri. Tedak sungging niku wangatan. Sak sampunipun paring nugroho donga pangestu keparenga Bapak Indarto tedak sungging sesarengan kaliyan temanten saiki. Temanten apa penganten termasuk bener iki. Keduanya bisa dipakai. Kalau mongso anggenipun bedake ora jenenge temanten iki sing barja. Sadurunge jenenge panganten. Panganten niku nganti niku ngenteni. Ning nek temanten saka tembung temu. Temanten temu ketemu. Berarti wis bareng akad. Jam. Ning penganten nggih boten lepat. Saged dipunaken. Nggih menika antawisipun 20 kata-kata utawi tembung-tembung salah kaprah. Estunipun taksih kata tembung-tembung salah kaprah. Wong menika wonten bukunipun piyambak. Tembung-tembung salah kaprah menika wonten bukunipun piyambak. Judule buku tembung salah kaprah. Menika yang nulis saking Mas Suwardi Indraswara menika saking UNJ. Saking UNJ. Bukunipun alit, wujudipun buku saku. Lajeng kula petik salah kalih dasanipun kula aturaken.
wonten pitakenan gayut tepung-tepung salah kaprah. Lah menika dados anu nggih napa kaskaya nggih. Kaskaya menika hasanah ataupun sakata tumrap panjenengan nalika mangke badhe ngrakit ukara utawa kalimat. Menika tepung-tepung salah kaprah. Pak terkait besok untuk MC unjuk mantu. Niku boyong temanten niku mantan sudah di pelaminan, sudah di duduk atau belum? derek panjenengan arep digawe wis kasarane wis ready tinggal mulai acara saged utawa begitu manten teko terus arep dilenggake dengan iringan iki monggo. Mereka tadi kreasi panjenengan. Semakin lama. Semakin panjang. Nah terus monggo anggenipun rakit mamane. Oh wis siap. Wis lenggah dek terus acara dimulai. Saka pambuka Pambagioharjo terus ana tembung sawise Pambagioharjo ana sigek mamane. Nggo dar snack baru terus ana Pambagioharjo pasrah apa terus radosan daharan meneh. Rampung kuwi pamane ana beksan utawa ana apa terus panto. Ndak apa-apa, digawe sederhana ndak apa-apa. Sing baku kados pundi anggenipun menapa ngrakit tetembungan, ngrakit upa. Dene upamanipun saged nggih. Upamanipun saged nggih saka ngarep upama. Jane apik nggih. Ora iso ngono. Ora iso. Penduduk. Nggih. Saya delok buku ngene sing Ora eneng niku. loro iki rata-rata sing ngaku dhewe arep pas kirape niku sing putri nggih dhewe kan pas manten. Nek pas manten nek nggon boyong arang sing niku pramila tugase gawe boyong. Nah, wis ready. Monggo aja wis ready ndak apa-apa. Arep nang biasane nek sing racak dipun awaki kanca-kanca MC, begini pun MC yang sampun lumampah menika nggih saking kirap. Mulai persiapan terus kirap, lenggah, kayak dimulai. Ning umpamane arep saking niku saking mulai sekolah lenggah ready ya ora apa-apa. Kok tak becek ngene iki. Bah kok nggih. Monggo. Belum rampung, dari rampung ya. Ngomong sing awal-awal iki udah salah. Monggo. Bismillah. Nuwun sewu. Boten ateges ngirangi kamardikan panjenengan sami anggenipun sami lenggah saha pangandikan gegandhengan sampun tungkap titiwanjinipun sumangga adicara munduh mantu ing enjang menika tumuli kawiwitan. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Para sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang pantes pinundi saha kinabekten para pangemban pangbaten praja satriyaning nagari ingkang anggung ngastuti dhateng pepoyaning kautamen ingkang pantes sinudarsana. Para kadang reda tumaruna miwa mitra waruju ingkang tansah bagya mulya. Boten kakelompen dumateng Brayat Agung kadang pisan panjenenganipun Bapak Roni Wijaya sak plawangsa ingkang pidal wonten ing Demangan Kopen Wonokrama Bantul ingkang tansah winantu ing karahayon. Mugi sehilasa lan berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah rumetah dumateng panjenengan sedaya dalajan kula. Sugeng enjing, sugeng rawuh wonten ing adicara munduh mantu panjenenganipun Bapak Pardino saha Ibu Asyani wonten ing Dusun Karet, Pleret Bantul mriki. Puji lan syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Hagar Jagat inggih awit paringipun nugroho wujud kawilujengan
kasarasan lan kalodhan wedal satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing enjang menika kanthi widodo nir ing sampipun. Sholawat salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi benjang wonten ing dinten yang akhir kita sedaya tansah pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Para tamu kakung Semawana putri ingkang tansah dihormatan, keparenga kula nyuwun gunging samudra pangsani. Wondene wonten kalodhangan menika kula kumawantun mangarsa amanata diri mundi dawuh panjenenganipun Bapak Ardino sak keluarga supados nderekaken lampahan adicara ngunduh mantu wonten ing enjang menika. Saderengipun adicara ngunduh mantu kawitan, keparenga kula ngaturaken urut remjeneng adicara ingkang badhe kalampah. Adicara ingkang sepisan inggih menika pambuka. Adicara ingkang sepisanan inggih menika pambuka. Adicara ingkang angka kalih pambagi hajo. Adicara angka ketiga sumene ingkang sepisanan. Adicara ingkang angka sekawan pedharing pangandikan saking keluarga pengantin putri. Adicara ingkang gangsal pedharing pangandika saking keluarga pengantin kakung. Kelajengaken adicara ingkang angka 6 sumene ingkang angka kalih. Lanjut adicara ingkang angka 7 pasugatan beksan lan adicara ingkang angka pungkasan inggih menika panutup. Para bapak, para ibu lan para tamu sedaya ingkang tansah minggu ing karaharjan. Sumangga adicara wonten ing enjang menika kapuraken kanthi dedonga sarengan, dedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Ngancik adicara ingkang angka kalih pambagi aja saking ingkang hamugati meninggih panjenenganipun Bapak Ardino ingkang badhe kasutrani dening panjenenganipun Bapak Iswanto. Inggih Bapak Dukuh wonten ing dusun Karet Barat mriki. Dumateng Bapak Iswanto kasumanggaaken. Matur nuwun kita aturaken dumateng Bapak Iswanto ingkang sampun paring mangawi bagya rawuhipun para tamu sedaya. Ngancik adicara ingkang ketiga inggih menika sumene. Pramila dumateng kadang pramiladi kasumanggaaken. Lan enggo bilih wonten ngarsa panjenengan sami mangke sampun kadosan unjukan tanggaran kasuwun angresepi kanthi eca lan segesa. Nuwun. Para tamu kakung Semawana putri ingkang dihormatan, sumangga kita lajengaken adicara salajengipun inggih menika pedharing pangandikan saking Bapak pisan pramila dumateng Duta Saraya ingkang piniji kasumangga. Matur suwun kita aturaken dumateng Bapak Agus ingkang sampun amargi panjenenganipun Bapak Roni Wijaya Sori. Ngancik adicara ingkang angka gangsal pedharing pangandikan saking ingkang hamugati inggih panjenenganipun Bapak Ardino ingkang badhe kasrerani dening panjenenganipun Bapak Subagi Aris. Dumateng Bapak Subagi Aris kula sumanggaaken. Nggih, Pak. Nggih, siap. Nggih. Pantes pinudi. Nah, mungkin ngarep nih coba sing pembukaan niku. Dumateng sepuh bin sepuh aji sepuh ingkang pantes pinudi saha pinakutet. Nek kula buat tembung pantes menika dilani mawon. Pergane ketika wonten tembung para sesepuh, para bini sepuh ingkang pantes pinudi. Berarti ugi wonten para sesepuh lan bini sepuh ingkang boten pantes pinudi. Gitu. Nah, pramila kangge nglengahke sedaya para sesepuh bini sepuh kon tembung pantes menika wau diganti mawon pamanipun kanthi tembung tansah. Selalu pamanipun para sepuh, para bini sepuh ingkang tansah pinudi saha kinabekten. Nah, itu artinya mencakup semua. Kaya ora beda-bedake sesepuh bini sepuh. Nek nganggo tembung pantes berarti karena sing ora pantes. Oke, nek tansah berarti niku. Nah,
Lajeng cobi Masarana panjenengan mengkreasi supayane nggon urut reruncane adicara menika tidak hanya sekedar angka. Angka setunggal menika, angka kalih menika, angka tiga menika. Nah, paman itu dikreasi dengan kalimat yang lain apakah tidak bisa? Bisa. Pamanipun adicara ingkang sepisanan nuninjih pambuka kalajengaken wedharing pambagya harja. Dene ingkang angka 3. Mlebu ning angka. Dene ingkang angka 3. Jadi yang katanya enggak. Ndak, nek langsung iso. Nggih, kalajengaken menika. Nah, lajeng kangge tembung ngancik. Menawi kula kok mboten ngancik. Mboten tumapak ning lumebet masuk. Memasuki acara yang kedua, selanjutnya. Terus lumebet adicara salajengipun utawa langsung adicara salajengipun. Karo tembung kadang kala panjenengan mungkin perlu pernah midhanget tembung dungkap. Dungkap adicara ing angka kalih. Nah, dungkap itu kan menjelang. Dungkap itu menjelang. Terus nek dinggo ngurutke acara nggih kirang prayogi. Lajeng mawon lumebet adicara ing angka 3. Menika. Lajeng wonten mau napa nggon Bapak Dukuh wau. Jadi sing kalimat wonten Bapak Dukuh wau. Ya menika Bapak Dukuh Budi. Ingkang badhe dipun wandhi. Kalau bicara ingkang angka kalih pambagiaca saking ingkang ngabukate niki panjenenganipun Bapak Fadino ingkang badhe kasilirani dening panjenenganipun Bapak Iswanto selaku buku wonten ing Dusun Karet. Selaku menika diganti minangka jejering. Minangka jejering dukuh padukuhan karet. Dados nek jabatan menika sebisa mungkin tidak menggunakan bapak ibu. Kecuali nek dienggo nganu lho, panyeluk lho. Nek panyeluk beda. Panyeluk niku pamanipun monggo mampir Pak Dukuh. Nah wis panyeluk. Nek dienggo menika pamanipun bapak sinten wae asmane? Iswanto. Bapak Iswanto minangka jejering dukuh padukuhan karet. Selaku bahasa Indonesia. Selaku bahasa Indonesia. Minangka jejering. Menika menapa kangge ngatos menika. Sumene menika tidak keliru kata itu. Ning nggon kamus nggih artine di antekake sawetara wektu. Dinantikan beberapa saat menika namung sumene. Namun kalau mangsa lajeng wonten ingkang ngeringil. Lho Mas sumene menika rak saking tembung sene dikai to niku. Upamane kaya tembung gumulung. Gumulung niku rak saka tembung gulung dikai dadi gumulung. Nek sumene niku rak dadi sene dikai dadi sumene. Kamu kok sene menika rak pipis to Mas. Apa dienteni sauyuan? Mboten. Secara kamus sumene menika satu kata. Jadi bukan sene dikai Secara kamus bener. Ora kleru nganggo sumene menika mong supaya ora teng klesik neng buri. Lah menika lajeng sumene menika saged dipun anulir, dipun gantos kanthi tembung manipun siget. Siget menika dihentikan beberapa saat. Siget ingkang angka 3 utawa siget ingkang sepisanan. Lereman. Napa? Lereman. Boten, lereman. Tahu krungu gawe-gawe. Mereka saking bingungnya harus golek kata-kata. Mergane istirahat toh. Nah, istirahat menika lerem. Istirahat pancen lerem. Nek lereman boten saged. Nek palereman saged. Palereman itu tempat istirahat. Ning nggon lho. Nggon lho niku dudu anu lho, dudu suasana lho. Nek suasana prayoginipun kula mawi siget. Siget nggih, B. Adicara ingkang angka 3 siget ingkang sepisanan. Nggih.
Sikit ingkang sepisanan. Nah, saupami lajeng nalika sikit menika anggenipun menapa ngladosaken menika wonten muda-mudi menika pun sebataken para kakang wiranen. Sinasa nganggo tembung juru ladi atau pramuladi iku ora kleru. Nggih, menika kanggo menghormati. Kejaba acara menika dihandle oleh catering. Nek dihandle oleh catering, nglatih kerak wong catering. Menika saged kanthi tembung pramuladi utawi juru ladi ngaturaken dagang lan tujuan. Nek sing menghandle itu adalah Karang Taruna, nom-noman, dan menika prayogi pun sebat kok bilih mangke wonten sowan utawa marak sowanipun kadang wiranen ngaturaken dhaharan lan unjukan mugi keparenga nampi kanthi renaning panggalih. Nek menapa dengan menggunakan sinoman setempat utawa kadang wiranen. Supaya supaya juga menghormati karena ketika dalam kondisi semua menika banyak orang, terus kita menyebutkan nama dengan lengkap, itu adalah sebuah penghormatan. Upamanipun nalika toto untuk mengkondisikan utawa tiga cecolo kita sebagai MC, menika nun sewu Bapak Ibu paraga amung tamu supados nyamektakaken diri wonten papan ingkang sampun pinesti. Bapak Ibu amung tamu ingkang sepisanan Bapak Yudono saha Ibu. Monggo kalih Bapak Ibu Komarudin. Nah, nalika disebutke wutuh menika sebuah penghormatan bagi beliau. Panugi ingkang ngasta kembar mayang. Ingkang ngasta kembar mayang. Padatan nek muni kembar mayang iki sing gawa jenenge nganggo mbok sum, mbok nah, Bude Bin. Nah, iso nganggo asma jangkep ya. Ibu Bintarti. Ibu Sumiati, ora mung Bude Sum. Nah, saya ini Pak, ingkang salah sipun nggih menika dari pandika saking dia pisan pramila dumateng putra salah ingkang ngiji napa harus namanya. Niku sing kula karepe. Jadi ketika ketika acara menika MC kudu ngerti asmane sapa. Dan ketika itu menyebutkan asma jangkep menika penghormatan. Terus mboten kok adicara saking pihak besan. Ning kasuwun wedharing pangandika saking panjenenganipun Bapak Ibu sapa asmane. Ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Bapak ini. Jadi tidak hanya sekedar menunjukkan saking pihak besan. Yang disebut asmane. Sapa Bapak Ibu sapa. Menika minangka panghormatan. Dados nek ora nganggo WO paribasane. Ketika MC wis gawe catatan, dan biasanya lah nggon pihak besan ki ngenteni to. Ngenteni ku sing arep ngendika sapa. Dadi nek ora nganggo WO, ora ana kasarane si acarane kurang tanggap, ya gelem ra gelem MC merepeki dateng tamu. Nun sewu mangke badhe paring pangandika saking keluarga sinten asmanipun. Tulis jangkep pamanipun wonten menapa titelipun nggih pun jangkepi mawi titelipun. Nek jen besan lah biasanya nggon undangan mesti aneh. Undangan mesti aneh. Nek sing pangandika niku ora dadak ngenteni tamune teko lah ngerti sapa sing arep ngendika. Nika katasaken. Nek wis tau kanca kula niku jenenge MC kok ngantek mantene ora ngerti jenenge. Didadak MC mantan saiki ya sebuah sandaran tekan tutup nganti beberapa waktu ini orang ngerti kok jenenge mantan sapa. Terus apa cara panggil ya panggil. Baru gue lagi golek iki jenenge mantan iki sapa. Dia nekat terlalu nekat. Terus secara global menapa sampun sae Mas Sarono namun kantun benake beberapa kata mawon. Benake beberapa kata.
diantawisipun menika wedaring pangandika. Dados sing kula karepe niku ben pisan niku nek iso sebut asma. Jadi yang terlibat di dalamnya itu nek iso disebut asma itu sebagai bentuk penghormatan. Nah, pamane nggo cecolo, nek cecolo iki berarti sadurunge acara dimulai. Nah, niku nggo persiapan-persiapan nyepake among tamu, terus ngaturi buku tamu supaya sumadyo dengan disebut nama lengkap menika sebagai bentuk penghormatan. Dan juga lampah menika ugi saged dipun usulaken nalika rapat panitia. Kadang-kadang rapat panitia namung damel napa buku panduan niku. Among tamu Bapak Ibu niki, terus yang buku tamu Iin, Ida, Lia, Danu. Biasanya ngoten. Nah, ini nek iso disebut asmane cakep prayogi. Mangke dienggo tuntunan tumrap MC. Karena MC gelem ra gelem mesti kudu nyekel menapa lembaran niku, buku panduan niku. Gelem ra gelem kudu nyekel itu. Sip kantun ngerampungke. Nek sing kecolo kan ngangge kata-kata bungkap itu panjenipun iki napa salah kan? Boten, karena memang menjelang kok. Pamanipun bungkap utawi nun sewu sawetawis wekdal malih adicara badhe dipun wiwiti. Pramila dumateng Bapak Ibu ingkang angayai salebeting adicara menika keparenga nyamektakaken diri. Bapak Ibu among tamu panjenenganipun Bapak Ibu Komarudin, Bapak Ibu Wahyu Winarto, Bapak Ibu Sutejo, salanipun Bapak Ibu Warmiti. Semoga keparenga pinarak lenggah utawi mampanaken diri wonten ing papan palenggahan yang sampun kacawisaken. Mekaten ugi kanca-kanca buku tamu. Jeng Betty Kusumawati, jeng Pandansari Palupi, jeng Sopo. Jadi ketika disebutkan jenenge utuh karena memang tertulis dalam buku panduan, menika sebagai penutup penempatan kecolong. Makaten ugi tumrap para kadang ingkang angayai kanca-kanca wiranen kula suwun ugi nyamektakaken diri awit sawetawis wekdal malih tamu badhe rawuh. Jadi nek sebagai cecolo seperti itu berarti kondisinya tamu urung rawuh. Kayu aneh ketika tamu wis rawuh agak cecolo supaya amung tamu do menyiapkan diri. Menika bentuk cecolo ugi. Setelah tamu rawuh lenggah cecolone beda. Nun sewu awit sedaya sampun cakep boten-boten ingkang jijir sumangga lampahing adicara ing wekdal menika tumuli kamilaen. Tumuli dipun wiwiti. Menika ya cecolo. Ya, menika nek cecolo sing ngarep sadurunge acara menika ngiras kanggo cek shot. Ngiras kanggo cek shot. Jadi 10 menit sebelumnya sengaja tole rawuh ki 1 jam sebelum terus cek shot kanggo 10 menit sebelumnya juga mengkondisikan tempat atau suasana menika langkung baik. Ini Bang cek lau di kau. Karena saya mendengar pengkondisian mental. Nah, pengkondisian mental nggih bener. Nah, kanca-kanca MC sing napa kanca-kanca kula ngoten. Biasanya pengkondisiannya do nembak. Jadi saat durunge tamu rawuh, waduh glegang-glegeng nembak. Main napa? Nggih lose suara. Nggih menika wonten caranipun piyambak-piyambak. Nek kula nggih dengan kata-kata pengkondisian ini. Nika kanggo meranata sadherek. Jadi bilih dalu menika mekaten pasinaon utawi bawa raos gayut kalian wicara Jawa, mliginipun gayut tembung-tembung salah kaprah. Nah, monggo yang dereng ngerakit. Becek tasih wonten setunggal pertemuan saged nyobi menika dipun andharaken utawi dipun wedharaken ajengipun ugi kangge pasinaon sedaya kanca wonten ing
Monggo pepanggihan kita dipun pungkasi kanthi maca syukur wonten asmanipun Gusti Ingkang Maha Agung. Tetunggal semoga kula akan alhamdulillah. Amin. Matur nuwun, kula cekapaken matur nuwun wonten ing online menika Pak Widodo lan Pak Oleh, kalau Mas Primantaka, menika wonten ing offline Mas Roni, Mas Sarono, selalu sugeng tutur dan istirahat di Rahayu ingkang tansah tinemu. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jun. Sehat-sehat Pak Oleh. Alhamdulillah sehat-sehat. Matur nuwun, matur nuwun. Ponteran niki Mas.